Gini Suci, aku tekan kene mung pengen nagih janjimu. Apa awakmu siap dadi ratu ing negaraku? Iya Prabu, bakal tak tepati janjiku nrimo dadi garwamu. Nanging aku njaluk siji syarat, yaiku gawekno sumur raksasa sing banyune wangi cukup suwi wae. Heh? Suwi? Apa sanggup? Gak gelem ya wis. Tenang Pati. Mau gawe siji sumur, jangankan 1 sumur, 1000 sumur pun akan kuciptakan hanya untukmu Putri. Tapi dia foto sumur, apa arep diadus Putri? Ya tak gawe adus Putri. Lawang Putri ambune wangi. Iya mesti banyune wangi. Piye to Mati? Hei! Kaya! Kowe ngomong saya sopan ya? Prabu Lebusro segera tunjukkan kesaktianmu untuk memenuhi syarat yang diminta oleh Dewi Gili Suci. Ya wes, lek iku penjalukmu bakal tak turuti. Wow, tibakna sakti mandraguna tenan yo. Nanging aku ora percaya banyu kuwi ambune wangi. Ya mesti tak wangi, sewangi dan seharum namamu. Aku ora percaya. Apa sing gawe awakmu ora percaya karo aku? Oke. Yen ngono coba jebur ing sumur gaweanmu iku. Mohon maaf, Prabu Lebusro. Jangan termakan oleh omongan Dewi Gili Suci. Bisa jadi itu ada siasat mereka untuk mencelakai Prabu Lebusro. Wes ora apa-apa. Tenang wae. Aku iki kan sakti mandraguna. Prajurit, dayang lan rakyatku, uruken sumur kuwi nganggo watu sing ana ing kerajaan iki. Sendika dawuh Gusti Putri. Prabu Lebusro, Dewi Gili Suci ingkar janji. Kalau aku tak lungguh. Dayang, kowe arep apa? Aku ya arep melu nutup sumur kuwi. Gawe watu sing gede. Abot mentoh. Kakang Mas. Wangono to. Abot lho. Aku Rasuci. Walah gak sudi ya wis. Wong ora pekablas. Hei, Dewi Gili Suci, kowe mlejani janji. Hei, wong Kadiri, besok bakal betul piwalesku sing makaping-kaping. Kediri bakal dadi kali, Blitar dadi latar, Tulungagung bakal dadi gedung.